Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng rawuh, kula Kalila Yunarisa lan rencang kula Rahma Maharani saking kelas sedasa TAV kalih. Ing video menika kula badhe maparaken guguritan. Tinol, anggitanipun Rahma Maharani. Ing bengkel elektronika suara mesin gumeter, solder murup, kabel-kabel sumambung rapi. Ati kudu tinol, sabar lan telaten. Ngiket kawruh nganti dadi kagunan. Resistor, transistor, IC cilik rinci. Butuhake tekun lan pangerten jero. Yen grusak-grusuk, asile rusak, yen telaten piranti dadi nyala. Sinau ora mung kudu pikiran, nanging nganggo laku, sabar lan tekad. Tinol dadi kunci sukses, nglantarake murid dadi ahli. Ing jagat teknik ora mung kawruh, nanging akhlak lan ketekunan kudu dijaga. Tinol ngulawentah masa depan, gawe cahya kanggo urip lan bangsa. Matur nuwun, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.